Iki ene panyuwunan sing di wilayah. Amit ya, Pak. Bapake Wiwin namane. Piye? Piye sama. Bapake Wiwin ayo. Nah, nggih Pak nggih. Sriuning. Sriuning kudanan. Sriuning kudanan. Monggo Pak Wiwin. Derek langen besan. Monggo. Sanasipun saged monggo. Ayo anake dhewe melo. Ayo sih. Sawer. Oke pemirsa, semalam rasa syuting udan geluduk. Dodol ning ketoprakan ya ora iso nyuting. Wis. Iki donyane lagi udan. Ora syuting-syutingan. Alhamdulillah kita pulang jam 2. Mbah Lam pulang jam 10. Udane 3 jam. Biasa Jawaban. Banjir guys, ya banjir. Banjir. Angger udan iki piye wong tani? Jagungku mbocori ping pisan banjir. Wong sing duwe tandur sing apik ya apik, sing amoh ya amoh. Ndek sore dodol ning ketoprakan ning Mernung rondok sepi. Mergo ketoprak urung cakut, udane deres. Wis. Iki mak ya jualan. Untuk anu lontongnya ditekuk-tekuk ngono Mbah. Biting ora apik ya ngono. Nek kowe ning kene ya mbaut. Nek wong Merbo ngono kabeh.
Sing ketoprak ditanggap apik-apik ora enek sing nok nggih ndek bengi. Iki krupuke mae yo ijek tak titipon nggone Pak Carek Mernung. Ben dijikuk engko sore. Nek syuting piye udan kok 3 jam. Dhuwur sih ra kaprah. Kaya malam Desember e. Iki mak iki adang kae. Engko tak dono kaline banjir, guys. Cek mak cak njajeni bakwan. Iki cethik geni yo kokel-kokel iki. Ores kabeh. Iki angger barudan terus panas banter. Iya. Jek ning kono lho nek gak dipangan tikus. Pojokan. Oke, engko tak delokno banjir. Nek pengen roh banjir ya guys ya. Sik make tak masak dhisik iki sementara tak dono banjir ning njaba. Walah, iki bola opo? Walah, rosi ya rek. Rosi, delok ketok apa ora? Iki pancingane nopal iki ketok. Oke, cepet. Wah, kecek guys. Wong kali pikir. Oke. Mang nek pralon kenter iki, Pak. Gone margo. Kabeh kenter. Aku bluron ya. Mbak Suci kecek. Ya lumayan. Bar banjir jeru. Samene. Kowe penjeger. Samene kowe. Iya aku samene kok Mbak Suci ning tengah kono. Aja kowe. Kuwi bolahe sapa to? Bola. Banjir kali ini banjir. Isu-isu kecek. Isu-isu banjir kecek. Bar badong telane. Wis tak nyambel aku. Kuwi mbok kono nangka apik dhewe. Mbah kayune ra garing, guys. Ngger udan-udanan yo ngene iki.
Wis gak. Oke pemirsa, tak cukupi semeneh kontene dina iki nek duodol nek kecek ning kali ya. Aja lali ditonton, di-like, di komen, di-share. Ya sesuk-suk kecek. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.